Pak Haji Parmin, kagungan lelagon Jambu Alas bersama dengan Bu Artis GR. Pak Haji, saat ini nggih Jambu Alas nggih. Siap. Pak Haji joget mboten? Tuh Pak Haji udah nyiapin. Yeay. Pokoknya 500 ribu ya, nanti nyampenya nggak 500 ribu berarti bohong. Tuh kan ya Pak Nok ya, 10 lembar ya. Iya, 50 itu. Honca dia tambah serinya Indonesia, Anugerah Mandiri Jakarta. Pak Haji, monggo didampingi. Audition system. Ramah kemoyune tresno lan kasih sayange karepatiku kelakon dadi bojone Mbak Riz. Sayange wis duwe bojo nanging aku monggo Bu. Aku wes kadung tresno nelongso rasane ngati apa kelakon monggo Bu aku melu duweni duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut nadian wis tilas tak enteni radane saya wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati apa kelakon aku melu duwe. Rondo aja direbut cabut-cabut sumpah nikmatin yang kulau istati kami bayar di belakang monggo teka ngerti nora bakal lu ganti gue ayo ayo asam mbak Elio. Yo sumpah wis janji janji oke rasane nadian wis jelas tak enteni radane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno rasane ngati opo kelakon aku melu duweni masih ya.
semut durung rondo aja direbut. Baik ku tiket. Ayo abisin abisin abisin. Sumpah ning mati. Yen kula wis tadi kawin. Tek ati ora bakal luru ganti. Astagfirullahalazim. Useri Mbak Yo. Rasane nadian wis tilas tak enteni randane sayange yo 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 nanging aku wis kadung tresno nolongso rasane ngati kowe iki ora kompak lho kon ngadangi Pak Haji kok kowe malah meneng ae lho aku kan no Mbak aku to Ewo. Oh masih, Paji, Paji, Paji. Dari sana aku dari sini. Paji, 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 Paji. Yo, alas kulitnya hijau sengit digagat duwe bojo ada gula ada semut burung rondo ojo direbut. Tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno rasanya joget setengah rep Pak Haji langsung Pak Haji mengke-mengke Mas. Nggih Pak Haji Suparmin mengke-mengke. Thank you Pak Haji, terima kasih.